Ayo. Ayo bareng mawon basa napa-napa. Yo. Sugeng dalu Mbak Apri, sugeng dalu Mbak Elisa, halo. Sugeng dalu, halo, wilujeng dalu, wacange Mbak Limbo. Bagaimana kabarnya? Saya panjenengan gimana, sehat? Alhamdulillah, sehat. Ah, sehat karo waras. Mbak Elisa neruske. Siap. Ya. Mudah-mudahan kalau gak sampai nanti terusin deh. Oke. Kita menerima ini dengan melati rinunce. Melati rinunce. Oh, piro? Pelok barang ya? Pelok 6. Kangka dulu. Sepuk tangan dong. Jangan punawirawan. Ya, sepuk yang suatu ini. Suatu luar biasa. Reruncen melati. Wah, dur banget lu ini. Maleloka tonton Rito wengi tansah dadi impen Popuntone tansah digo Lai. Dunungnya wong manis. Matur nuwun. Ing gaya. Alah gimana suara apa? Manis loh. Dah kakung iki omong ora manis.
dunungnya mau kencing manis kok gue apriku. Engkang mawe wuyung. Monggo terus ke. Siap. Lekai bos merene. Terus nembe kulon sih. Oh.
saking Mbak Ririn geng mapan wonten ing Hongkong. Dipun imbang ana katresnanku nggih. Pamirsa saking luar negeri nggih. Yeah. Oh, iya. HK. Sekarang streaming tuh bisa bikin kita bisa ditonton di berbagai belahan dunia. Yeah. Saking Sinar Mebel ngersakake napa makai titipan aku. Mbak Pondo tanipun imbang ana katresnanku. Yeah. Ayo monggo Mbak Elisa dibawani riyen Mbak Elisa. Ya ini Ayu. Dalang putri. Dalang putri. Wedok. Wedok. S3. S3. Lagu ini pun imbang. Kono katresnan. Ben dikancane karo Mbak Lala Atila. Oh iya Lala. Mangga. Maju bergabung ke depan. Maju baik. Ya ndak Lala ini nama Ayu. Arenane kono. Iya. Dung tak tak tung. Nenon. Ayo kene ndak Lala. Mikono we mik. Oh. Kita yang ke situ aja ya. Oke. Ayo, siapa dulu Kak Lisa apa Dik Lala? Pangkur ya jadinya. Iya. Okay. Yeah. Mingkar mingku rengang koro akarono karenan Siwi itu apa sih tadi dengarnya? Margi. Oh Mar, bukan Margi itu. Nek Margi Siwi ini, Margi dalan, dalan anak. Anak. Sembener apa? Margi apa Mardi? Mardi. Oh Mardi. Mardi bukan Margi. Margi ini dalan, Siwi ini anak. Jadi ini Margi Siwi ini jeneng TK neng daerah Gunung itu. Aneh. Kayak Siwi Mekar ya Mas. Jadi artinya ini wis beda Mardi karo Mardi. Mardi beda, satu huruf V beda. Iya. Sina. Harga mahal ini salah rewes cukup. Sinubasinung kereta. Kembali Dik Lala. Mereh. Suara lenang. Mbak Demi Min. Ayo Suki Min keluar. Agomo agemeng haji. Alah. Wong Ayu ki mung sak polah ngono kok kleru terus. Ayo kok suarane legeno. Iya. Ya, si aku meh takon sik karo Mbah Imin. Takon apa nak? Nek ning omah yo adan ora, Mbah? Adan? Heeh. Yo adan to. Adan. Yo kadang kala nek pas
waktu ini mancing, wis mancing dan aku tidak kondisi tidak bermiak perempuan. Oh, ngoten. Jumatan ora wingi. Nggih, nek wingi jumatan pri aku. Jumatan tapi kose kadang yo nek pas aku pas kapan kaya ora jumatan yo pernah aku. Nek nek wajibe. Wajibe iki jumatan. Nek lanang nah. Wajibe jumatan apa ngumpung desa kutil tetap jumatan. Oh, kalau wingi anu Mbah Imin jumatan tapi sarungnya motif bunga. Spray yo. Kelambut kamar mandi yo, Nduk. Monggo saben dina. Saben dina mengalamon jroning sepi sepi samon abang tansah katulung bawa yang kang bodho kang mas wong
Maca nawala melih. Nggih. Niki saking Mas Daniel dan Mbak Misal nyuwun Jogja istimewa. Oh nggih. Garap gongso sakit to? Bisa. Bisa dong, ansor laras gitu. Bisa. Ya. Ben dikancane karo Mbak sapa? Sinten? Kancane Mbak Niken. Kancane lek panut. Ayo Dok Niken. Ayo Mbak Niken ayo seperti sa. Niken. Putih manis banget. Hey. Terima kasih.
Elisha. Kalian Mbak Okta. Oh, Okta. Mbak Okta. Ayo nak. Salsabila. Dia bilang kinu-kinu. Mau orang makan tahu aja. Enak ya Mbak, tenang kok ya. Saya harus ngetaknya bergedelokah banget mau sama. Iki. Neng buri kok temel. Ayo Ok. Matur nuwun iki nggih diberkahi Pak Lahir Nabo, Kendang terus nah. Pak Kusni Genjar wah lah ora seneng Mek, banget. Eh Pak Lahir Kendang kok kelingan Erlangga. Iya. Monggo Mbak Okta. Ayo Ok. Cipra. Seripat. Seripin lebihane meraka simpen tandas luas wirakane anglam lam. Ayo Mbak Kusuh. Anjir. Meneng. Iya. Sinten kang ngersakaken menika. Nah, saking Bapak Prowito. Prowito nggih. Utama mugi lancar ngantos tancep kayon. Amin. Tetep semangat kagem Ansor Laras nyuwun sambung wanci dalu matur sembah nuwun sawer 200.000. Terima kasih. Ugi saking Pak Dasio Jakarta nyuwun podiang kuning. Nggih, matur sembah nuwun. Niki dipinangkani mbokok siji, pokoknya sing alus-alus iki mboten napa-napa. Sing gender Pak Esoran. Nggih, wah ya cocok. Nggih, dasaripun sindene kathah nggih. Kathah sanget. 9. Nggih, langsung kalih menapa? Sinten. Ayo kalih siji Mbak Elisa, siji Mbak Via saking Patuk. Ya. Ayo. Mbak Via. Sepati kanca-kanca. Ayo. Thank you.
mendah poyo yen Yanti masing Mbak Yanti. Mbak Yanti, Mbak Yanti mulia monggo. Santi. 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 Yanti. Ya, monggo Mbak Yanti sepati to. Ya sepati Pak Kusni. Mbak Marwiyanti. Kak Elisa boleh istirahat dulu. Oh iya, makasih. Kak Elisa hari ini sebenarnya sedang tidak fit. Lagi ya, sakit. Sebenarnya harus dikarenakan Siti Rohat. Iya, harus istirahat. Tapi enggak apa-apa. Tapi ini karena tanggung jawab dan kewajiban ya sama apa ya. Oh ya. Oh.
Kendireng.